Yuk kita tampilkan duo GR bersama Ma. Rizka dan juga Inces Gino. Matur suwun kakak. Ya, baris ya. Kembali bersama duo GR. Oke. Yes. Ya Allah. Live streaming anugerah mandiri baris ya. Terima kasih. Selalu. Ya, mudah-mudahan bisa terbaik. Yuk, mangga baris ya teater ke gelar lumantar. Ayo saya. Kak Risma. Monggo. Semuanya joget monggo, semuanya joget enggak apa-apa. Biar sehat. Monggo Pakji. Maju ngajeng, Pak.
Terima kasih.
Kulo Gadong Mangga. Om Sadi, Om Anto mana Om Anto? Om Sadi Ses. Om Anto. Monggo Pak, Haji Faizi. No sing tak sayang asik asik biasa ayo pasung yakmu semane gawe atiku bingung. Sumur
tresnani Ratu di hatiku.
pancen wes tuntas ki seliramu kebacotan tresnani. Tak terima lelakonku seliramu natoni hatiku kaya ngene lelakon sing tak sangka jebul tresnamu amung iso. Anugrah Mandiri Jakarta. Inilah duo PR. Yang di sebelah sana monggo. Mas Yun, maju Mas. Kowe ngajak neng pulo kadung nganti lingsir sengengene kono kene aku nunggu kowe. Jane kowe nek ngendi gelagatmu sajak nyupiani atiku sujono apa kowe gandeng wong lanang liya. Karisma Nada thank you.
kandane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan jebul kok gak sida. Oh,
13 kilo mungkin mas. Thank you.
ketemu wong ayu dadi ati mudho ati rintan siang dalu kinurban jiworoko mundang rasa tumetes sing kalbu lermu ya isa koro katan pisang lulungi atiku suika kumelani lewungi ati kanan to jampi kado ati sawiji ajan aku tak lakoni ae tung gentak gentung sabdo Baplas lewat hidung Lelo
monggo joget. Ini lagu terakhir spesial juga buat semuanya. Joget bareng-bareng monggo. Terima kasih buat semua-semuanya, sukses selalu. Om Andi mangke lagu niki Lara Asmara. Bubuk Asmara.
Thank you.
Terima kasih. Yuk pecinta GR Indonesia. Yuk. Yuk semuanya ya. Mangga. Mangga Om Bungki, Mas. Masti ayo. Mas Sati, Om Sati. Ayo Bose. Nggih. Oh nggih. Nalikane sepisan ketemu aneh kono kae monggo kawan-kawan aneh dileke sekedap mus baris muka Parano asih dadi tombo usada lara asmara ae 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 Bariska sor Bariska enggak ke sini di sini juga banyak di sini ada Om Endi lo Matos ya Om, gak tahu matos banget. Ya eyo,
aduh wong maneh nalikane sepisan ketemu luar besar, aku lupa.
Ngantur ling sere sengkeng ngene
pun malam bopateni. Ae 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 nanti terus ne Pak Mutni. Terus ke Pak Mutni. Langsung blas Pak Mohni yo janjane jos gelagatmu saja nyupi hatiku sujono kowe gandeng karo wanita Selendang Sutra Kuning Lumantar Karisma Nada Live Streaming Anugrah Mandiri Jakarta Kang Mas Wandi Prakoso Jejantung Mata Sebuah Nuwun. Ayo Mbak Tuti. Sukses selalu. Ayo Mbak Tuti. Buat Kina Lovers Indonesia dimanapun anda berada, salam sehat selalu. Thank you.
pratelan kemuning arah menyang candi cedok munggah medun kesultan rinoto. Banget rasane kangenku, besok kapan bisa nih ketemu? Paling ono Gunung Sewu, aku tetep kelingan selera amu. Karisma Nada Anugerah Mandiri Jakarta. Monggo Pak Gatot, Bu Gatot. Tak kiyal, kiyal, tak kiyal, kiyal. Buat saudaraku yang ada di Hongkong, Mbak Merapi, sehat selalu. Monggo Om. Aturan joget ini grup seni-seni Sragen. Kaya bisa merontak nih jantungku. Monggo, monggo kanca-kanca ingkang teng wingking, Mas Pak Ibu sak kanca, Mas Dianto. Tambah ganteng yen orang seneng. Apa ya? Gawani kentut masuk bang melati dek tiro
kowe. Dasar wis manis, dasar le prasaja. Memang lidah mas tidak bertulang. Kamu para tabu-tabu. Yo, ayo dapat kompro campur dari Karisma Nada. Masuk Pak Eko. Manis kowe pancen manis. Tambah manis yen kowe ra seneng lame. Yen mesem manis ngumpuli madu. Kaya pisang lembab ne jantungku. Mana ini pasukan jogetnya? Pak Kemis, Mas Sentot, Pak Sentot, mangga Om Kemis. Lewongan kita nanto jampi
Sabto Pandita Ratu Preksiramu Datyo ing sisiku. Monggo Pak Pandur. Mugi Gusti ngilani Kresnaku bakal dinowo mati. Bapak Komandan monggo. Anjir. Garis Manada Alayung, alayung Baji mongga lo asik, asik. Spesial buat Pak Mandor yang punya Pulau Gadung. Semoga sukses selalu. Jadi lewong atiku sepisan ketemu wong ayu dadi laku kudu ati rinten siang dalu. Mangga Mas Bungki inurban jiwa raga undang rasa tung metes sing kalbu ler nguyai segoro takkan bisa ngulukke atiku suwe kanggo ngenteni dek ati lewonge jampi salalalala katyo ati sawiji senajan adoh tak lakoni hae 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 sabda pandita ratu mong seliramu dadyo ing sisiku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal digawa mati. Ayo, ayo Mbak Ayu. Gaya Sragenan, Suwati. Iki nek kanca ra kadek, aku sak lagu iki melu lungguh iki. Jaganan nganti sak lawas
Gianto priye Pak Gianto. Oh,
punten sakalan mon amarga nunggu sing gedhe dhuwur dasar ayu pasuryane asepate saya gawe bingung lebokne bu. Dan juga masuk berkelingan lelakon ku jaman nekiar pamulangan aku duwe kanca putri ayo lahir batine seretane ngomongku monggo Pak Mukni mong sene Mas Pono perpisahan dipaksa omah omah wong tuane senajan aku wis sumpah ayo kelingan direm manis Karisma Nada ayo spesial buat Kak Rizka. Buat Mbak Sri, Dose Ayam, Pulau Gadung. Tak gitu, yo. Masuk. Jor kelingan lelah
sebut jamani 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 nang isih pamulangan aku duwe kanca putri ayo lahir lan batine kuwe sumpah ayo lahir lan batine tak disambung kok jalaran perpisahan dipaksa oma-oma wong tuwane tetap ora bisa ilang marto kemutan irem manis Kang katulung reroncen melati maleloka rina wangi tansah kati impen bepuntone tansah diku lai ayo mas ki tunung ewang manis ingkang mawe Terima kasih.
gegleng iki model piye lho iki? Panasutan aling-aling tapi gunung weta lili najan waton sarwe Bapak Aji. Pak Aji, Pak Aji.